Adik malah mungkin ini lagu terakhir ya, nanti dilanjut lagi. adanya Jidon dong Laras.
geger burung ketemu awak langsung mager kelingkutan koyok melakan geger Kelompo arang keluku disikari tiporo kasih pitu saben dino isen bisa turu kosong ngomong sing wasoy bae sampe pegel. areng-areng bakar gedhe kanggo sawi sampe kare ingsun iki mulih kedang sapa sak ujung dipangan codot timpang urung karo wong buluku padha Kadang sawi enake urapan klopo ati iki estune mung kanggo riko gedhe sapa sajurung dipareteli dong sing percaya bedang dodo iki arek jo ayo mbak lah kok wis gak kuat kaco sampai gak bisa berkata-kata. waktu yen cilik arane pasir waktu kabang heli ono ing pinggir guru ketemu awak langsung hampir kelihatan koyo kilapan pikir Wis kelompo arane keluku sikari diporo dadi pitu saben dina iso sing bisa turu ngomong sing kemetu. sampai sare awakku iki mikirin kadang raja sak ujung dipangan codot timbang urung along bulu ingsun padha Gedung sawi enake urapan klopo ati iki estune mung kanggo riko gedang sapa sajurung dipareteli dong sing percaya bedang dodo iki timbang urung along wong buluku padha percaya bedang dodo iki urung along wong buluku padha dong sing percaya bedang dodo iki sampun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.